Kelisikan Mas e. Omong enggak Om Edi? Ini Mbak Eko Budiono. Ora coket monggo. Coket mana gawe monggo maju semuanya. Iya Mas e. Mas Om Kino, Mas Buger, Anjar. Monggo Sepri. Ati parani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis mangkat lunga teni. Diarani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis tekan kono. Anjar. Bolo cokek kudu wul sik. Wul. Ayo wul. Masa bolo cokek ora wul piye to? Sapupuh gak war. Penyanyi ini loro, Mas. Oke, Yo. baik. Sapupuh. Berarti 2 lembar. Bablaske GWL ora iso. Sapupuh. Kuwi basane. Loh. Penyanyi ini siji. Dumroto. Anjar. Iki ra cukup nggo tuku es teh. Ayo. Bareng. Bareng sampean papanggih. GWL, gawe Mulyo. Nyatane cur lelopatine. Ayo yo nanggepi pepisahan. Anane cur padha tresnane.
gak warane wong liya. Sak pupuh. 100.000. Jare seragane gak sak pupuh. Sido sak pupuh ora iki. Barang sampun pepanggilan nyatane jur loloh batine. Bakah Perpisahan atine jur tambah tresnane. Mati cokek. Kripek gedang kripek telo nggih Mas. Berarti jujul iki mau. Ya wis engko dijujuli. Jujul.